Engko critakno bosmu, critakno. Engko critakno bosmu, critakno. Engko critakno bosmu, critakno. Kula niki njing malam Sabtu, Mas Danu ajeng ngaji ning Tulungagung. Malam Sabtu mben iki. Lah, malam Ahad desane padha. Malam Ahad sing ngaji Gus Idam. Gus Idam malam Ahad, kula malam Sabtu. Lah tanpa ada hal yang jelas, Gus Idam iki mara dibatalne njaluk maju malam Sabtu. Dadi malih bareng karo kula. Sok mben iki lho. Malam Sabtu kula ngaji ning Tulungagung, Gus Idam sing asale malam Ahad niku dijokne malam Sabtu. Lah padahal tempatnya mek 300 meter. Iya aku ngono. Akhirnya telepon panitia, "Yi niki teng mriki sampean bareng Gus Idam niki pripun?" Lah piye? Wonten kendel aku ya ngono. Wis jajalen. Wis dibarengne, engko wong-wong lak milih ngene aku timbang Gus Idam, aku ngono terusan. Lah tibane panitia rawani, jadi akhirnya aku malam Sabtu dibatalni, Gus. Jadi malam Sabtu aku somben iki batal, jatahe ngaji iki dibatalne mergo bareng karo Gus Ik. Jan nyolongi amplopku jan wong kae iki. Engko critakno bosmu, critakno. Jadi aku sok malam Sabtu ki nganggur. Mergo ning desa kuwi bareng karo Gus Ik. Lah kula ngalah timbang kok wong-wong padha mara nggenku. Aku ngalah. Aku. Mesakne Gus Idam. Jadi aku malam Sabtu sok ben ki nganggur. Mergo aku mesakne Gus. Berkenan hadir yang mulia Abah Haji Santoso, Abah Haji Solihin, Abah Haji Samsul, sedaya kemawon kanca-kanca banser, kanca-kanca kontainer sing tukang gawe konten niku jenenge kontainer ingkang kula hormati. Alhamdulillah siang hari ini kita bersama hadir di tempat mulia dalam rangka ibadah mulia juga dengan niatan mulia. Mugi-mugi kemuliaan ingkang kita lampahi beto barokah maslahah beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ugi salam ugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita nuntun kita bimbing kita paring toladan dateng kita supados urip kita barokah selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Sing teng inggil hati-hati Mbak nggih. Lah sikile slonjor ngono ae. Kuwi engko lek kok angkat bahaya kuwi engko. Pak Haji Santoso ingkang pundi? Pak Haji Santoso, Masya Allah. Wong kok loman kaya ngoten niku ya Allah. Jenengan ngutangi NU 30 juta. 300 juta ya Allah. Niku cara kula utang nepareng napa mboten, Bah? Ya Allah kok enek lho menungso ngutangi NU 300 juta, Masya Allah. Niku juragan bis. Lho, tak omongi ya. Aku winginane ngaji NU ning Malang, kuwi sing hadir juragan apel. Aku mulih digawani apel. Lho, domongi ya. Aku winginane ngaji ning Adiluwih, sing teko ki juragan kembang. Aku mulih digawani. Winginane ngaji ning Kromengan Malang, kuwi aku bareng karo juragan kerupuk. Mulih digawani. Winginane aku ngaji ning Blitar bareng karo juragan sapi. Mulih digawani letong. Lah teng mriki enten Abah Haji Santoso juragan bis. Muga-muga digawani. Hidup itu kaya penting. Wong NU kudu sugih. Luqman Al-Hakim sendak putrane, ya bunayya istaghni bil kasbil halal. Ya anakku,
Dadi wong sugih dengan cara halal. Awakmu aja pisan-pisan melarat. Luqman Al-Hakim dawuh wong ki lek melarat kecoba minimal 3 siji. Wa dha'fu fi dinih, agamane lemah. Wong ki lek melarat agamane lemah. Ora patek mikir halal haram mergo Nek kiai kok melarat duit masjid iso entek. Ya ora. Lho tenan, wong ki weh petung karo melarat senajan alumni pesantren peh luwecet mergo Lho sugih ki penting. Sugih ki penting. Soale wong ki lek melarat agamane lemah, halal haram ora patek dingge mergo Ya apa ora? Pengajian muslimat sregep tapi kok melarat pih. Lek utang ijan ditagih angel. Wonge teko ta? Wonge ipit-ipit ta? Tenan. Nomor loro wong ki lek melarat dewe Luqman Al-Hakim wa dha'fu fi aklihi, akale lemah. Wong ki lek melarat gak patek iso mikir. Sampeyan arep mantu gedhen yu, bojomu melarat, kok takoni, "Yah, piye ki lek mantu sida digedhekne apa ora?" Bojomu lek njak ngene, "Mbuh, ora iso mikir, ora nek sing diudhokne." Ya apa ora? Mula wong ki lek melarat dedel. Nomor 3 dawe Luqman Al-Hakim, gak usah tersinggung. Wong ki lek melarat, ngapunten. Ning tengah masyarakat gak patek dimulyakne. Sing dimulyakne ya nyuke. Wong rewang kok melarat bagian mburi. Iya apa ya? Ning bagian korah-korah, adang, bareng ceng melarat. Iya apa ya? Ya wong rewang sing bagian mburi lak sing melarat-melarat. Ngono ki wayang ngeterni manten sesuk ya ora dijak kok. Ya. Lah tenan. Yo aku sing tak melu ngeterni manten ya gak usah kowe bagian nggih jenang sumsum. Melarat tok. Ya lek sugih ki mulya ngono lho. Lho deloken Abah Santoso pinarak ngarep. Nget duwite akeh. Abah Solikin, ngapunten Abah Solikin ingkang pundi nggih? Lah niki masyaallah. Ya ning dhuwur. Nyamakmu melarat ya ning ngicor. Iki sing melarat-melarat batin cangkemmu ngomong apa. Wis muga-muga sing rawuh diparingi sugih sedaya. Lho engko lek masjid gak didukung karo wong sugih, ngapunten. Dalan iso dige narik niku lho. Dalan iki karo pemerintah digawe kangge wong liwat ora ge narik masjid. Dalan iki dibangun karo pemerintah kon nggih liwat ora nggih karnaval. Mula sok ben Agustusan ra sampe luho. Ganggu wong liwat. Muslimat kok melu. Kuwi ganggu wong liwat. Enggak pantes. Muslimat kok melu. Muslimat ana sing melu. Kathah ya Allah. Besok ning akhirat enek wong mlebu swarga mergo enek ri ning dalan disingkrihne. Ri ning dalan kuwi disingkrihne mergo riki ganggu wong liwat. Akhire disingkrihne wong liwat lancar karo Allah diapresiasi dilebokne swarga. Besok enek wong warga Pleman kula kuwatir mlebu neraka mergo nyapa melu karnaval ganggu wong liwat. Wis melok apa ora sok ben? Aja miyak ya. Aja miyak aja miyak apa ya? Aja miyak timbang somben mlebu neraka. Sapa men ndelok? Lek ndelok piye? Ora miyak tapi ndiya. Sami ugi sami mawon. Silit babi dientuk. Pak Lukman kok gak tau ndelok karnaval? Mboten, mek nginceng. Lho lek nginceng kan ngene dosane separo.
Kula gak tau delok karnaval, ya delok pas ning dalan budal ngaji roh ngono kuwi delok. Para hadirin, sugih niku kula aturne penting. Islam iso kuat mergo enten wong sugih sing loman. Lho nggih. Mula besok teng akhiratnya nek wong papat balapan mlebu swarga. Siji wong sing mati syahid. Nomor loro kaji mabrur. Nomor telu kiai. Nomor papat wong sugih sing loman. Balapan mlebu swarga sing teko lawange swarga dhisik wong mati syahid. Ditakoni karo malaikat, arep ning ndi mlebet swarga? Apa ngamalmu? Kula mati syahid. Kanjeng Nabi dawuh sapa sing mati syahid tidak ada tempat yang layak kecuali di surga. Karo malaikat ditakoni, lho kowe kok iso lho ngurbakne barang yang paling istimewa jenenge nyawa. Sapa sing doktrin awakmu? Sapa sing ngomongi awakmu? Tiang niku langsung muni, kula sing ngomongi kiai kula. Kiai kula ndawuh nih, sapa sing belani agamane Allah sampai mempertaruhkan jiwa dan raganya, maka tempatnya di surga. Malaikat terus muni, "Oh, kowe diomongi kiaimu, nggih. Kene lungguh kene sik. Ben kiaimu sing mlebu swarga dhisik. Kowe santri kok ndisiki kiai, gak oleh lungguh kene." Akhirnya sing kedua, dugi teng pintu surga niku kaji mabrur. Takoni karo malaikat, arep nang ndi mlebet swarga? Napa ngamalmu? Kula niki kaji mabrur malaikat. Al-haji al-mabrur laisa lahul jaza ilal jannah. Wong kaji mabrur iki jole namung swarga. Ditakoni karo malaikat, "Lha kowe kok gelem kaji iki sapa sing ngomongi? Wong kaji iki saiki larang. Enek kaji jenenge furodak kuwi 750 juta, enek kaji plus 300 juta. Enek kaji reguler kuwi 20 juta antri 26 tahun. Kowe iki lho kok gelem ngeculne duitmu ratusan juta kok ge kaji. Sapa sing ngomongi? Kiai. Kula diomongi kiai, wong ki lek wis duwe duit ora daftar kaji, sok lek mati kon milih mati Nasrani apa mati Yahudi. Kula wedi, mula kula terus daftar kaji. Lungguh kene sik, ben kiaimu sik. Santri kok ndisiki kiai. Akhire kiai teko. Arep ning ndi? Mlebet swarga. Apa ngamalmu? Lah, kula kiai. Masa kula niki kiai. Kula niku sing ngimami ning Masjid An-Nur Al-Utsmani niku kula. Sing mulang ngaji teng Masjid An-Nur Al-Utsmani niku kula. Sing ngeramek ning Masjid An-Nur Al-Utsmani niku ya kula. Kula niki kiai. Malaikat terus takon, "Oh alah, masjid kula dalan kae." "Nggih. Kowe dadi kiyaine masjid kono?" "Oh iya. Pancen tak sengaja." "Oh alah, masjid kidul dalan kae to." "Nggih. Kae kiyaine awakmu nggih. Niku awet bangun sampai sakniki megah niku sing ngopeni kula, sing ngiyaini kula." Malaikat terus takon, "Sing bangun ya kowe?" "Sanes." "Lah sing bangun sapa?" "Pak Santoso." "Sing bangun sapa?" "Sing kagungan bis mahkota." Minggir ben sing bangun sik mlebu swarga. Akhirnya Pak Kaji Santoso mlaku timik-timik. Lha kok malaikat guyu Pak Santoso? "Nggih malaikat." Malaikat iki karo wong loman apal, karo wong cuwedhil rapal malaikat. "Sampeyan Pak Kaji Santoso?" "Nggih." "Walah, sing kagungan bis mahkota?" "Nggih." "Walah, sing bangun masjid An-Nur Al-Utsmani?" "Nggih." "Ya Allah, sing sampean pengajian bareng karo Pak Lukman terus nyangoni 10 juta Pak Lukman kae sampean?" "Oh nggih." Akhirnya ditakoni ngene kiai, "Sampeyan kenal karo iki Pak Yai An-Nur Al-Utsmani?" "Sampeyan ngam kiai?" "Nggih." "Lah niki tanggi kula, ya niki Pak Santoso, ya niki Pak Solihin, ya niki Pak Samsul. Ini adalah orang-orang yang mendukung pembangunan masjid kula sing ngiyaini." Akhirnya Pak Santoso, "Kene kowe minggir sik, sing sugih lho mlebu swarga sik." Dadi besok wong loman niki mlebu swarga dhisik ngalahne kiai. Pokok wong sugih lho. Mireng Pak Santoso nggih. Mlebu swarga sik. Mlebu swarga sik. Apa meneh nambahi nyangoni kiai? Mboten.
Lho lek ngono sugih niku tapi syaratnya kudu loman. Besok nang akhirat wong cetil gak mlebu swarga yo. Wong ki lek cetil gak mlebu swarga. Mergo ning swarga ki nek gapurane gawedhi terus ditulisi karo Allah gapurane anti muharramatun likulli bakhilin. Bahasa sekarang orang pelit dilarang. Yo aja pelit-pelit. Wong peliti penyebabnya sitok tak dudui sampean ben gak pelit. Nyawang sing diwehne ora nyawang sing diduweni. Tak baleni. Wong pelit iki penyebabnya nyawang sing diwehne ora nyawang sing diduweni. Nyapa to sampean ngindangi wong lara nyangoni 100.000 abot mergo sing kok petelengi dhuwit 100.000 kuwi lho. Yo 100 ketuku brambang ya oleh 2 kilo 100. Lah sing kok pendelengi dhuwit 100 orang nyawang lek waras ki larang. Lah sing lara ki wis 3 sasi durung mari, kabare entek 50 juta. Lho lek sampean nyangoni 100.000 lah ya titik to. Sampean mending nyangoni apa disangoni? Mending nyangoni apa disangoni? Mergo lek nyangoni waras lek disangoni lara. Jadi sama nojo abot ngeculne duit 100.000 mergo sing lara ki wis entek 50 juta. Lek cara aku mending nyangoni 100.000 awak waras. Sama nek ndek mobil tanggane lara milih ngeterne apa diterne? Milih ngeterne apa diterne? Sama niki lek ndek mobil aja iman. Iki lho mobilku gawon. Wis ora usah nukokne solar, golekno sopir gak usah nukokne bensin. Kula niki mending ngeterne timbang di tanggamu ngomong ngono sapa sing lara nggo mobilku. Sampeyan lek pengen loman ngoten niku. Lha kula kok pamer yo mboten. Kula jaman mondok teng Jampes, kula iki santri paling melarat. Paling melarat. Kok pamer mboten kula. Sakniki karo Allah dikersakne iso duwe mobil loro. Lho kok enek pengajian, kula ditarik 1 juta. Kok Lukman gak nguwehi apa mripate gak nyawang mobil 300 juta. Hei. Lho tenang, sampeyan aja pelit. Carane apa? Aja nyawang sing diwehne, tapi nyawang sing diduweni. Lho sampeyan lho bangun omah entek 500 juta. Lek ditarik masjid 100.000 ora ya titik to. Ora ya titik to. Aja nyawang 1 juta. Nyawang omah sampeyan 200 juta ki lho. Sing paring Gusti. Lah awake dhewe iki pelit mergo mentelengi kuwi dijak ngendangi dulure lara mulek kae. Ya cetil mergo arep nyangoni iki lho. Aku nganu ayo tak ngendangi lek wis mulih ae. Basa wis mulih ngendangi tapi ra nyangoni malah nggawa rotine sing lara. Iya apa ora? Bu. Uang niku nalikane lahir tangane gegem. Nggih napa nggih? Ngapunten para hadirin. Sampeyan titeni bayi ki lahir tangane gegem. Nggih napa nggih? Manusa niku ngapunten sejak kecil sudah bercita-cita dunia harus berada di genggamanku. Dunia harus berada di genggamanku. Mula manusa ki mbok urip senengane lak lumpuk-lumpuk. Lumpuk-lumpuk omah, lumpuk-lumpuk sawah, lumpuk-lumpuk motor, lumpuk-lumpuk mobil. Nggih napa nggih? Sampeyan delok basa mati, manusa ki tangane begar. Piar. Wong mati ki ora ning sing tangane gegem kejaba mantan petinju. Maknane piye? Sing kok gegem, sing kok lumpukne basa mati, piar, gak enek sing digo. Nggih napa nggih? Omahe piar, sawahe piar, mobile piar, tokone piar, sampai bojone sing janji si hidup semati ya tenan. Mula Sayyidina Ali nate ngapunten tau bungok tengah jeng kuburan. Wahai penghuni kuburan, kowe gak pengen terus ceritane keluargamu nang Kediri nang Blitar. Sawahmu puluhan hektar habis. Tokomu sakmono kae jentrek-jentrek ning pare habis didol karo anak putumu. Jabatamu urung seminggu digani kancamu. Bojomu sing ayune ngidap-ngidapi urung pendak pisan dirabi karo Kiai Lukman Syafi'i.
Cara wong ning alam kubur iso muni dawuh Sayyidina Ali. Nggih Sayyidina Ali, tibakne sing kula gawa namung salat kula, sing kula gawa namung deres Quran kula, sing kula gawa namung sedekah. Wong mati ki ditutni perkara telu, siji bandane, loro keluargane, telu sedekahe. Sing loro balik, sing panggah melu sedekah. Apa meneh sedekah nang masjid, masyaallah. Kanjeng Nabi dawuh, "Mambana masjidan walau kama fasiqatatin, banallahu baitan fil jannah." Sapa wonge gelem bantu pembangunan masjid senajan sak susuhe manuk kutut, karo Allah sok dibangunne omah nang swarga. Amin ya rabbal. Ayo bersama-sama didadekne masjid iki. Senajan sak susuhe manuk kutut, ayo nyumbang. Lho wong nyumbang masjid niku penak lho yo. Mula besok enek wong ki ora mati-mati. Enek wong ki mati mek ketoke tok, tapi hakikate tasih urip. Enek to? Enek to wong ki mati mek ketoke tok, tapi hakikate jek urip. Sampeyan nate teng Kutha Blitar. Teng Kutha Blitar enek makom-makome Insinyur Soekarno. Pak Karno ki tibane mati ketoke, hakikate jek urip. Lah nyapa? Lah bendina nampa tamu iki. Pak Karno ki bendina nampa tamu, Kediri, ko Blitar, ko Malang, ko Jawa Tengah, bahkan ko luar negeri. Pak Karno ki wis mati tapi kaya wong urip mergo bendina nampa tamu. Lah awake dhewe urip kaya wong mati mergo gak tau nampa. Pak Karno ki wis mati yu tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Cah SD bahas, SMP bahas, SMA bahas, cah kuliah bahas, ning perapatan bahas, warung kopi bahas. Pak Karno ki wis mati tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Awake dhewe urip ora tau enek sing bahas kaya wong. Yo. Pak Karno ki fotone didol payu. Pak Karno kuwi wis sedo tapi foto didol. Tulung yu iki engko fotomu gedhekno. Dolen ning pasar pare yu. Engko lek dadi ning donya ki ana wong ki mati mek ketoke, hakikate JU. Sampai nate tindak teng makome Gus Dur. Gus Dur ki wis sedo, tamune ya Allah. Sampai pintu ditutup sing arep sowan ki lho, ngenteni. Ya Allah Gus Dur kok kaya wong urip ya. Gus Dur ki tamu sakmono kae yu. Ya Allah kabeh sowan ning makome Gus Dur macakne tahlil. Rungokno yu, sitoke mulih ra enek sing digawani berkat. Ngono kuwi enek sing nesu apa ora? Bijan. Tulung ketua MBC sampean ngenekne slametan sewon, undangan tanggamu ra kok gawani berkat. Engko lek viral ning TikTok. Jadi anak uang ning donya ki mati mek ketoke, tapi hakikate jek urip. Ngapunten mboten meden-medeni Abah Santoso. Mungkin kita semua nanti kelak akan kembali ke alam kubur. Mbah Abah Santoso ki mungkin besok sedo, tapi kaya wong urip. Mergo nyapa? Duwe tinggalan niki lho. Wong iki lek pengen urip terus kudu duwe tinggalan. Lho nggih, Abah Santoso pun sedo, tapi di tinggalan masjid malih kaya wong urip. Lah piye pendak niki nek wong Abah Santoso oleh ganjarane kok. Ning kene nek wong deres Quran, Abah Santoso oleh ganjarane kok. Niki sing wakaf tanah ini demi Allah hari ini gembira, Pak. Mergo wong sakmene kae ngaji oleh ganjaran, sing wakaf tanah iki oleh ganjaran kaya wong urip. Kaya wong urip. Mergo duwe tinggal. Lho lek ngono wong urip ning donya kudu duwe tinggal. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asa. Aku sing bales kebaikanmu kabeh dawuh Allah. Ora terima kebaikan sing dibales Allah. Wa atharohum lan tinggalan-tinggalane manusa niku dibales. Mula urip ning donya lek iso duwe tinggal. Ning kene urung enek masjid, sampean bangun masjid, sampean sedo masjid kok urip, sampean kaya wong urip mergo masjid ki tinggalan sampean.
Ning gene sampean rong enek musala, sampean bangun musala, sampean sedo, musala jek urip, sampean kaya wong urip, mergo musala dadi tinggalan sampean. Ning gene sampean urung enek TPQ, sampean bangun TPQ, kok sampean sedo, kok TPQ jek urip, sampean kaya wong urip, mergo TPQ iki dadi tinggalan sampean. Sampai ning gini sampean urung enek majelis yasin, urung enek majelis zikir, sampean ngerintis majelis pengajian cek urip, sampean wis sedo, sampean kaya wong urip, mergo majelis pengajian ki dadi tinggalan sampean. Ayo urip ning alam donya duwe abadi solikin pun sedo, tapi sampean tahu bangun niki dadi tinggalan jenengan. Hei. Kudu duwe lek tinggalane cek urip wonge wis mati panggah kaya wong saya tidak bisa membayangkan sing wakaf tanah niki namine Pak Usmani nggih terus garwane rawuh pundi garwani Masya Allah berbahagialah orang-orang yang wakaf, berbahagialah orang-orang yang bantu pembangunan masjid, TPQ, madrasah diniyah, pesantren, musola niku dadi tinggalan sampean. Oi. Lah berjuang ki sak mampune. Lek mampumu botosi tok ya wis botosi. Dene masjid iki kok jek urip, sampean panggah kaya wong urip, mergo tinggalan botosi tok. Mampumu semen sak ya semen sak. Dene sampean mati masjid kok jek urip, sampean kaya wong urip mergo ditinggalan semen sak. Berjuang niku sak mampu. Ya Pak Haji Santoso sugih ya 50 juta, 30 juta sae. Ngoten. Dadi berjuang ki sak mampune. Lah aku ki mampuku omong, ya omong ae. Ngono lho yu. Dadi aku bagian ngoprak-ngoprak. Aku ning kene oleh duit no. Berjuang niku sak ora iku. Mampune mulang ya mulango. Nggih napa nggih? Mampune omong ya mula kula iki bendina pancen isoku ya aku lek mbok tarik sumbangan ra iso, mergo isoku mek engko bengi ya sesuk ya sok emben ya pancen isoku. Lek bojomu takon sing ngaji sapa Bu? Pak Lukman apa judule? Lah Mas Danu ki isone selawatan, ya wis selawatan Mas. Pancen ya isone selawat. No, lek iso mulang ya mulang TPQ. Tapi lek ra iso aja mulang, kok bingung nih kancane malan. Wis. Lho, berjuang ki sak mampune. Iki masjid ki ya aja Pak Santoso tok, ya aja Pak anu tok lho. Sampeyan mampune apa? Ayo kitaban. Lah Pak Lukman, lah isoku pun para hadirin, mugi-mugi sing bantu pembangunan masjid niki kalih Allah estu didamelne omah nang swarga. Amin ya robbal. Para hadirin, kalau kita bicara NU berarti kita bicara ulama. Kalau kita bicara ulama, makhluknya Allah di atas bumi, fi hadzal zaman, ning zaman niki sing paling mulya ulama. Saking mulyane ulama diabadikan wonten Quran, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hambane Allah niku sing wedi karo Allah mek sitok jenenge ulama. Ulama niku sosok manusia istimewa di atas bumi. Ning dhuwur bumi iki jane sing mulya mek kalih, Bu. Angger sampean apik karo wong loro niku insyaallah barokah. Nomor 1 sing paling apik ning dhuwur bumi iki wong tuane dhewe-dhewe. Lho nggih, sampean silahkan ziarah kali songo bolak-balik monggo, tapi jangan lupa ziarah ning makame kedua orang. Sampean silaturahim gini kiai, gini ulama monggo, tapi jangan lupa silaturahim gini kedua orang. Sampean sedekah rono-rono monggo, tapi jangan lupa sedekah gini kedua orang. Wong sing paling mulya nang dhuwur bumi itu satu orang tua panjenengan dewi-dewi.
Saking mulyane wong tua sampean sampai Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridhone Allah dideleh nang ridhone wong tua, murkane Allah dideleh nang murkane wong tua. Sampean dadi anak hebat lek wong tua gak lila, Allah melu mboten lila. Sampean dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, dadi wali kota, gubernur, bupati, sampean dadi presiden, kok wong tua gak lila, Allah melu mboten, Allah melu mboten. Ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan tapi wong tua lila, Allah melu. Sampeyan dadi wong pinter, gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. SH, MH komplit sak BH pisan, tapi lek wong tua gak lila, Allah melu mboten. Mending gak digelar mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tua lila, Allah melu. Sampeyan dadi wong ahli sedekah. Donya sampeyan tek nggih bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah Santunan Yatim Piatu Janda Miskin. Sampeyan ahli sedekah. Wong tua gak lila, Allah melu mboten. Mending nukokne ketan bubuk entek 6.000, wong tuane lila, Allah melu. Lho, sampeyan dadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, dari sunan istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah. Bathuk mu ngecap ireng susun 28. Poso Ramadan kok nyanyi, poso Sawal kok nyanyi. Pendak Sawal mesti nyawal, pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis mesti. Awake dhewe dadi wong ahli ibadah, wong tuwek gak lila, Allah melu mboten. Ngapunten, ngapunten, mending mijeti bapak ibuke suwene 5 menit, bapak ibuke lila, Allah melu. Wes sing di wong tuwek baik-baiklah dengan kedua orang tua. Iki tak peseni sing dadi wong sabar, kumpul wong tuwek. Tapi lek sampean dadi anak ora sabar, golek kontrakan. Engko omahmu karo wong tuwek 3 kilo, pendak kangen moro, malah rukun. Mergo kumpul wong tuwek kudu sah. Lek sampean kaku keras, wong tuamu kok getaki, uripmu gak enek barokahe. Mergo wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh. Ya apa ora? Wong anak iki ning Kediri kono lek moro sak wulan pisan. Nek nggawa cilok wong sak pleman diceritani, anakku sing Kediri kae. Ora eneng beneh kaya anak. Padahal lek moro mek sak pisan. Ngono lek mek nggawa cilok. Lek mamerne sing kumpul lho bendina kok rawon soto bakso blas ora tau dipamerne. Pancen kumpul wong tuwek kudu sah. Kuwi enek sing batin. Lah iki to wonge. Sing adoh dipamerne padahal mek nggawa cilok. Ngene lek moro sak wulan pisan. Adik mulih ngono ki yo ngrontoki kambil. Ya pancen kumpul wong tuwek kudu sah. Aja gampang gelakne wong tuwek diman. Nomor 2, balik malih aja pelit. Sampeyan nek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung-hitung. Sampeyan nek karo wong tuwek los, Allah genten los. Lek pengin sugih pesen kula sitok lomano karo bapak ibuke. Niki arep nang ndi iki? Lho. Oh pindah. Aja mulih yo. Oh pindah ya Allah. Oh ini jeding. Ndak mau diomongi kon pempesan ra gelem. Engko balik neh. Ki aja enek sampe mulih lho. Ki lek enek ibu-ibu sitok mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti lek enek sing mulih rondo. Lho nggih. Yo sampeyan nek karo wong tuwek loman Allah genten. Allah genten. Bar pengajian ibuke diparani. Bu, nyapa Nduk, mulai saiki listrik bulanan aku sing bayari. Bu, nyapa Nduk, benjing tumuto arisan. Sampeyan tumut 5 sing bayari kula, lek oleh arisan pek. Bu, nyapa Nduk? Sampeyan iki jane karo bapak berase sak wulan tek pira? Alah mek 15 kilo. Terus lauk pauke, alah paling mek 1 juta. Mulai sesuk sak teruse beras karo lauk pauk aku sing nyukupi. Hei. Dilungkas Ramadan. Mboke diparani, Mbok. Nyapa tun?
Mulai sesuk ora usah mikir buka karo sahur. Buka karo sahur apa jare anakmu iki? Mbok, nyapa? Kursi sakmene mbane ora usah mikir jajan. Jajan lebaran apa jare anakmu iki? Mbok, nyapa? Sampean sok lebaran klambine 3 setel. Ya, sampean 3 setel, aku sing nukokne. Nyon iki 20 juta kangge persiapan lebaran. Wer. Aku erung tahu kok. Lho tenan sampeyan nek ora hitung-hitung Allah genten ora hitung. Lah saiki wong-wong karo wong tuane powelit to. Lah omahe iki lho sanding wong tuane. Lah kok malah ora tau masak. Lah kok bendino sarapan gene mboke. Lah kok mulih nggo sego sak piring karo jangan sak mangkok diwehni sing lanang. Kere kuwi nggo. Iya apa ora? Wonge teko to? Wonge seragam muslimat. Wong kok karo wong tuane pulit. Iki tak peseni neh. Sing duwe anak aja dititipne mbae, mesakne mbae. Kurang to mulai ngrepoti wong tua sampean. Mbae ben melu pengajian, mbae ben melu tarekah, mbae ben menak nilai deres Quran. Aja mbok kon playon karo anakmu wae iki. Iki bar pengajian sing anake titipne mbae jupuken. Mesakne mbae. Kurang tak mau ngeripoti wong tuwek kurang. Iki mbae nek sing batin terus. Kuwi lho anakku ning isore cagak kuwi lho terus. Wong ning dhuwur bumi sing paling mulya satu orang tua masing nomor loro. Wong sing paling mulya di atas bumi niku ulama. Saking mulyane ulama Kanjeng Nabi dawuh ittabiul ulama fa innahum surujud dunya wa masabiqul akhirah. Wong pelemahan melu ulama. Mergo ulama ki damarin donya lampune akhirat. Ning donya butuh ulama, ning akhirat butuh ulama. Ulama niku wong mulya. Sampai Kanjeng Nabi dawuh mautul alim mautul alam, sedone ulama, sedone kiai niku dukane alam. Ketika Mbah Maimun Zubair tindak haji sedo wonten Mekah. Mekah sing panas, begitu Mbah Maimun sedo hujan deras. Alam ikut berduka, mergo dukane ulama, mergo dane ulama. Kula kagungan guru namine Al-Maghfur lah. Kiai Haji Abdul Malik Iksan, Gus Malik Jampes. Ketika sedo jam 6 pagi, jam 11 dikubur, Pak. Makom keluarga Jampes karo pondok niku 1 kilo, Pak. Ketika Gus Malik ditokne saking masjid pondok Jampes untuk dimakamkan, suasana panas, subhanallah, di bawah matahari ada mendung hitam berbentuk cincin sing nutupi matahari, sehingga sinar matahari tidak bisa menembus bumi karena ada sosok ulama sing sedo. Sampeyan bisa browsing teng Google, Pak. Jadi Gus Malik sedo niku ning isore srengenge nek mendung berwarna hitam berbentuk cincin, Pak. Nutupi srengenge. Seakan Allah tidak rela lek wong takziah, lek wong sing mikul jenazah Gus Malik kena panas teriknya matahari. Sehingga di zaman sedone Kiai Malik Jampes, semua kiai di Kediri seakan mengikrarkan huwa waliyun min auliyaillah. Gus Den Pondok Ploso dawuh, Gus Malik ternyata manusia istimewa. Loh, ulama niku hebat. Awake dhewe ning donya butuh ulama, mergo nyapa? Awake dhewe iki ning donya tugase mek sitok ibadah. Tugase mek sitok wis, ibadah niku syaraté loro. Siji kudu ikhlas. Ikhlas iki mek krana Allah. Ikhlas iku mek butuh diakoni Allah. Wong ikhlas ki wong sing ora butuh pengakuan orang. Sampeyan iki lek jek butuh diakoni wong berarti gurung salat jamaah aja butuh diakoni wong ben diarani wong sregep, jangan. Sampeyan jamaah iki mek butuh diakoni Gusti, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti.
Bene yu sampean diarani wong wedok ra beneh, bene. Sing penting Allah ngarani beneh. Kuwi jenenge ikhlas. Bene wong-wong ngarani kuwi karo sing lanang kuwer bene. Kuwi karo sing lanang ra beneh, be. Sing penting Allah ngarani beneh. Toh nyatane sing adang sampean, sing mbah-mbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing ngedusi anake sampean, sing ngeteni sekolah anake sampean, kurang piye sampean jadi perempuan, jadi istri. Jam 12 bengi sampean dijawil, Dek, oke. Kok wong-wong ngarani sampean wong ra beneh, bene. Sing penting Allah ngarani kuwi jenenge ikhlas. Bene Bu sampean diarani pemimpin tidak baik, bene. Sing penting Allah ngarani selesai. Bene Pak sampean diarani wong ra beneh bojo bene. Kuwi karo sing wedok bene. Sing penting Allah ngarani ben. Bojomu njaluk omah kok gawekne, njaluk motor kok tukokne, njaluk mobil kok tukokne. Kurang apa sampean? Njaluk jilbab robani kok tukokne, jilbab robina kok tukokne. Njaluk lemari es 1 pintu, 2 pintu sampai ndakne tune kok tukokne. Piye? Njaluk gelang kalung kok tukokne, njaluk binggel kok tukokne sak klintinge pisan. Saking sayange karo bojo binggile dikai klinting, karepe lek metu ben panggah krungu klinting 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 klinting. Cek kaya ngono kok diarani suami ra beneh. Yo bene, sing penting Allah ngarani bene. Sampeyan diarani wong cetil bene, sing penting Allah ngarani loman. Urip ki sing penting diakoni Gusti. Mula ibu-ibu tak peseni urip ning donya aja gampang update status. Wong tukang update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah peda motor ora duwe kok ya foto ning sandinge Pajero. Oh ya terus digawe profil, ben diarani wong su. Lagi di rumah makan bebek goreng Bu Mami Kediri, padahal mek liwat tok terus foto. Wong kok profile ngalung serban, ben diarani Kia. Fotone karo Mas Bupati digawe profil, ben diarani orang yang dekat dengan profile rangkul-rangkulan karo sing lanang, ben diarani keluarga, sakinah, mawaddah, warah. Padahal bendina gemberah. Wong kok senengane update status. Lagi pengajian sama Romo Rai Lukman Sapi'i. Nulis Romo Yai keliru Romo Rai lho sampean. Terus digawe status ben darani sregep. Wonge teko status. Wonge teko. Malah sing rada sepuh-sepuh niku man. Mergo ora iso update status. Lha sing nom-nom iki takoni teng pundi Bu, langsung dipoto muslimatan. Mula aku ki tenan sapa sing duwe WhatsApp nomor kula. Kula selawase urip rong gak tau ganti profil. Profil kula ki panggah anak lanang loro kula. Aku selawase urip ora tau ganti profil. Lah nyapa? Mergo ora iso ganti. Aku ya urung tau update status. Lah nyapa? Ndak itu. Nomor loro, nomor siji syarat ibadah kudu ikhlas. Ikhlas ki mek butuh diakoni Gusti. Nomor loro syarat ibadah ki kudu padha karo Kanjeng Nabi. Salat sampean sah lek salate padha karo salate Kanjeng Nabi. Poso Ramadan sampean sah lek poso Ramadane padha karo Kanjeng. Kaji sampean sah lek kajine padha karo kajine Kanjeng. Terus piye pertanyaane awake dhewe ibadah iso padha karo Kanjeng Nabi? Mek sitok lewat pintu jenenge nderek kiai, nderek ulama. Mergo sing nerusne ibadahe Kanjeng Nabi niku ulama. Bu, sampeyan nek pengin salat bener, manut ulama piye salat sing bener. Mula melu NU itu melu ulama. Ning donya butuh ulama. Sok ning akhirat
Kok enek wong ra muni jangan NU-NU-an iki lho. Sok ning akhirat kuwi wong sak alam donya kumpul. Diling-iling. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Pelemahan. Sok ning akhirat itu sak alam donya kumpul. Tidak ada perjalanan panjang ngalahni akhirat, tidak ada perjalanan lelah ngalahni akhirat. Tidak ada berdesak-desakan ngalahni akhirat, tidak ada panas ngalahni akhirat. Tengah akhirat didhawuhi Kanjeng Nabi matahari niku kamik dari mailin koyok sak mil, dekat sekali. Banyak orang yang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Loh, awake dhewe ning akhirat sok ya butuh sing nuntun. Mergo wong sak alam donya kumpul. Lah dawuh Kanjeng Nabi sing kena dijaluki nunut, sing kena dijaluki tuntun, sing iso nyafaati tengah akhirat. Dawuh Kanjeng Nabi yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut niku telu. Siji anbiya, para nabi, nomor loro summa ulama, nuli ulama, nuli kiya. Sampai ning akhirat arep budal dhewe, gak teko nggen. Aku tak takon, sampean ziarah Wali Songo, tak sangoni 5 juta, budal dhewe, gak oleh takon sapa-sapa, teko nggen apa ora? Gak teko nggen. Awakmu arep budal kaji, awakmu umroh budal dhewe, gak melu Pak Kaji Samsul nggih. Pundi Pak Kaji Samsul? Oh, ndak nderek Pak Kaji Samsul, gak teko nggen. Kuwi lho sing roh Mekah iki lho wonge. Kowe arep umroh dhewe. Panggah mlebu WC 1 awakmu. Lho nggih, sampean kaji gak melu KBIH, kesasar sampean. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong. Lah sok ning akhirat wong sak alam donya kumpul. Mula sampean nek haji kudu melu KBIH ben ning kono ora kesasar, melu Abah Kaji Samsul, Kaji Samsul sing ngeruh nang Mekah. Sampeyan arep ngendangi dulurmu ning Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya. Dikai alamat anu lho yu ning jalan ning ruang anggrek nomor 26 lantai 2. Sampeyan budal dhewe rono ra takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit awakmu. Lah awake dhewe iki sok ning akhirat ora iso budal dhewe. Dawuh Kanjeng Nabi sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut wong telu, salah setunggale ada ama. Ya. Penak sing anu ben apa enten kabeli Mas. Ngeten iki aku wis hafal, gampang nyandet-nyandet. Lho nggih. Bu. Kanjeng Nabi dawuh yuhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Sok ning akhirat kuwi wong dikumpulne karo sing disenengi. Lek sampean seneng karo NU berarti seneng karo ulama. Lek seneng karo ulama sok ning akhirat kumpul karo awake dhewe melu NU ki butuh disafaati Mbah Hasyim, butuh disafaati Mbah Wahab, butuh disafaati Mbah Bisri Samsuri, butuh disafaati Mbah Jazuli, Mbah Ihsan, Mbah Dahlan, Mbah Abdul Karim Lirboyo. Sampe nek budal dhewe nang akhirat gak teko nggih. Duh tenan. Mula cintai NU, cintai ulama, ikut NU, ikut. Awak mulai ning donya seneng karo selebritis, sok ning akhirat kumpul karo ora teko nggen. Mergo ning kono awakmu mek dikai alamat palsu. Akhirnya ning akhirat kemana di mana demen NU apa demen selebritis? Melu NU apa melu selebritis? Sampai melu selebritis sok ning akhirat gak teko nggen. Mergo awakmu mek dikai, mergo awakmu mek dikongkon maju mundur. Cah ora teko nggen mergo mek maju mundur kok cantik lho ya pekok kuwi. Lho, lek maju lek mundur. Jajal kancamu kuwi sing ngarep iki maju mundur lek goblok men iki. Lek maju, wah, lek mundur maju mundur kok cantik lho pekok kuwi. Yo. Oh nggih. Melu kiai nggih. Sok ning akhirat ki nek kirik jenenge kitmir. Niku mlebu swarga mergo melu kiai. Kiai ini jenenge Ashabul Kahfi. Kitmir niku anjing, Pak. Teng tafsire didhawuhi niku mboten najis.
Niku sok kireki mlebu swarga mergo melu kiai jenenge Ashabul Kahfi. Kirek lho mlebu swarga mergo melu kiai. Kirek enek kirek mlebu swarga mergo melu ora wis roh lho. Sok enek kirek mlebu swarga mergo melu kirek. Mulai bojomu takon, "Bu, pengajiane mau ning masjid apa judule?" Ngono kok arep muni gak NO-NO-an. Wis to melu NO ki melu kia. Besok nang akhirat sing iso dijaluki tulung ki kia. Wonten sunggale kitab diceritakne rungokno. Besok nang akhirat enek wong dituntun nang neraka. Meh mlebu neraka. Malaikat ditimbali kat dan Gusti arep kok go nang ndi kuwi arep ajeng kula lebet ning neraka aja jajal takonono nalikane ning donya biyen tau ndak pisan ning ngaji karo ulama karo kiai lek tau batalno mergo tau ngaji karo ulama akhirnya ditakoni Kang sampean biyen ning donya tau pisan ning ngaji karo kiai ngaji karo ulama mboten piye malaikat mboten Gusti takonono sing nomor loro biyen ning donyane tau ndak pisane lungguh maem bareng karo ulama lek tau batalno mergo tau lungguh karo ulama Kang sampean biyen ning donya tau pisane sak majelis lungguh mangan karo ulama mboten piye Kat mboten Gusti sing nomor 3 takonono ning donyane biyen tau ndak pisan ning salaman karo ulama lek tau batalno mergo tau salaman karo ulama tau salaman karo kekasihku Muhammad takoni Kang sampeyan ning donya biyen tau pisane salaman karo kiai karo ulama mboten piye malaikat mboten Gusti masyaallah wis sing terakhir takonono Kat sapa jenenge engko lek jenenge padha karo jenenge ulama cancelen batalno mlebu neraka takoni Kang jenengmu sapa nami kula Jansen lho kok jenengmu Jansen iki piye nalikane ibu meteng kula bendina nukoni jajan karo jajan niku seneng Jansen niku artine karo jajan seneng nek to wong pari sing wong plemahan jenenge anak berdasarkan sejarah mergo bapake sopir terus anake lahir lanang dijenengne Randy artine leren ning endi mergo bapake karena pas babaran ning ngarep TV ki anake lahir wedok akhirnya dijenengi Novi artine nonton lha kuwi jenenge Jansen namine Jansen Gusti wis golek ana kiai sing jenenge Jansen digoleki mulai teko Mekah Madinah Arab Saudi Timur Tengah Amerika Afrika Asia Eropa gak ketemu piye Kat mboten enten Gusti kiai sing namine Jansen lek mau goleki ning ndi ning kene jajal balenono ning Asia Tenggara iki enek negara jenenge Indonesia ning kono ki panggenane ulama panggenane kiai jajal golekno kiai sing jenenge Jansen akhire mara teng Indonesia goleki mboten enten Gusti enten Mbah Abdul Karim Mbah Nyai Dahlan Mbah Ihsan Mbah Abdul Malik Mbah Masruhin NM Mbah Idris Mbah Marzuki Mbah Makhrus Ali Mbah Anwar Iskandar Mbah Anwar Mansur golek ini enten teng manuk Kiai Hamim Jazuli Kiai Jazuli Kiai Nurul Huda Jazuli mboten enten Gusti lah sapa ae jenenge niki lah sing kok goleki kiai gede-gede golek ana kiai sing teketer ter elek-eleke kiai enten yai saking Blitar namine Kiai Lukman Syafi'i kula niki njing malam Sabtu Mas Danu ajeng ngaji ning Tulungagung malam Sabtu mben niki lah malam Ahad desane padha malam Ahad sing ngaji Gus Idam malam Ahad kula malam Sabtu lah tanpa ada hal yang jelas Gus Idam iki mara dibatalne njaluk maju malam Sabtu dadi malih bareng karo kula sok mben iki lho malam
Sabtu kula ngaji ning Tulungagung, Gus Idam sing asale malam Ahad niku dijokne malam Setu. Lah padahal tempatnya mek 300 meter. Iya aku ngono. Akhirnya telepon panitia, "Yi niki teng mriki somban bareng Gus Idam niki pripun?" Lah piye? Wonten kendel aku ya ngono. Wis jajalen. Wis dibarengne, engko wong-wong lak milih ngene aku timbang Gus Idam aku ngono terusan. Lah tibane panitia rawani, jadi akhirnya aku malam Setu dibatalni Gus. Jadi malam Setu aku somben iki batal, jatahe ngaji iki dibatalne mergo bareng karo Gus Ik. Jan ngelongi amplopku jan wong kae. Engko critakno bosmu critakno. Jadi aku sok malam Setu ki nganggur. Mergo ning desa kuwi bareng karo Gus Ik. Lah kula ngalah timbang kok wong-wong padha mara nggenku. Aku ngalah. Aku. Mesakne Gus Idam. Jadi aku malam Setu sok mben ki nganggur. Mergo aku mesakne Gus. Akhirnya golek kiai sing namine padha karo lare niku mboten panggih, Pak. Akhirnya dituntun karo malaikat teng neraka. Lah kok meh mlebu neraka, malaikat ditimbali, "Kat, batalno mlebu neraka." Lho, pripun Gusti kok dibatalne? Tibakne bocah kuwi duwe kanca, sing kancane seneng, sing kancane demen karo ulama. Mek gara-gara duwe kanca sing kancane seneng karo ulama, besok teng akhirat dilebetne swarga. Lan jenengan iki mboten kanca jenengan sing seneng, tapi jenengan seneng karo ulama, bahkan sampean ikut Nahdlatul. Wis jangan katakan tidak NU-NU-an, sampean sok budal nang akhirat niku butuh ulama. Arep ngandalne apa? Ngandalne salat wis mek kaya ngene iki. Wong nyatane dhuwit 20.000 digolek ora temu, basa salat kok ya kelingan. Iya apa ora? Golek dhuwit 20 ora ketemu, akhire salat zuhur maca Fatihah wala dhalin. Ya Allah tak tuku pindang ae. Iya apa ora? Wis arep ngandalne ibadah wis ngandalno sitok ae, nderek kiai, nderek ulah. Arep banggane sedekah. Sedekah ya bolo-boloan. Ya apa ora? Gelem becek apa ya mergo ditonjok to? Yu becek apa ora kirimen aku mantu dek ndak morok. Ya apa ora? Malam Jumat ning Pleman, bapak-bapak para yasinan. Yasinan nggih disukani maem. Bar yasinan para ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat kang ngeteri sampean. Ngono lho, anake muni Bu, mriku mboten diteri. Kono lho ora tau ngeteri rene. Kayak ngono iku kayak kebanggaan. Ya apa ora? Wis to banggakno melu arep banggakne deres Quran. Deres Qurane sregepe lek Ramadan tok. Lek Ramadan bar salat sak juz, sedina sewengi 5 juz, 6 dina pisan katam. Ngono ki ning Ramadan tok. Mbasa Ramadan tek, lha kok jus entek. Ganti jus apel, jus mangga, jus apukat. Kayak ngono ki kok ge kebanggaan. Kuwi lek jenenge sregep nang Ramadan, bar Ramadan ora sregep, kuwi jenenge apik saulan, ora apik 11 ulan. Cara bal-balan siji 11, kalah kok 10. Ya apa ora? Arep banggakne apa? Gajah. Arep banggakne bekti suami. Aku tak takon, sakmene iki sing basa karo ora akeh ndi? Blas. Nitoke nak enek. Nitoke nak enek. Padahal sapa wong wedok kok bekti karo sing lanang, tadkhulu min ayyibabin saat min abwabil jannah, mlebu swarga liwat dalan dia oleh. Kenek gawe tiket nang swarga, bekti karo sing lanang. Lah wong sakmene iki, Lek karo Pak Lurah basa, ki awakmu tau ditukokne apa?
Karo Pak Lurah tau pisan tukokne BH. Lah kok karo lurahmu malah basa. Takoni Pak Lurah, saking pundi Pak Lurah? Monggo pinarak. Karo bokonge munyer-munyer. Tau ditukokne apa? Takoni bojomu apik-apik, Dik, masak apa? Lompong. Dek lompong lepakane grameh. Yah kari badoke kenyih kon. Sermu piye to ya? Lah wingi tak omongi to Dik takon jangan ndok. Apa? Jangan ndok. Ndokmu kuwi janganen. Dik ngono kene anake cek cilik, dadi anak iki terus krungu langsung ngene. Yah, ndokmu kon jangan. Hoi. Arep banggane apa? Iya apa ora? Padahal suamimu kurang apa? Sembarang diwehne sampean, Dik. Dalem Mas, sawah sak parine peken, tegalan sak tandurane peken, Dik, nggih. Omah sak isine peken, kamar sak isine peken, dompet sak isine peken, Dik, nggih. Kandang sak isine peken, nggih. Suwal sak isine. Sampai isine suwal iki lho diwehne. Ngono kon basa kok ya ora gelem. Hei. Tandane wong wedok salihah siji basa. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih siap Mas. Sampeyan rung gawene kopi, ganjaramu ting to lecek. Lek nyeluk Mas, aja Kang, kaya kancane ngarit ta. Iki malah enek nyeluk sing lanang kek bareng iki. Kon ditekek bojomu kek, lha rumangsamu bojomu tekek apa piye? Mas. Basa. Apa ayah, ibu, Bu, dalem ya. Kopi Bu, oh nggih siap ya. Apa mama, papa, ma, dalem pa, lho. Kopi ma, siapan. Anak sing kowenyi, ora sugih kok mama papa. Lah rumangsamu mama papa kudu sugih. Melarat ya oleh. Cuman kaceke lek ora sugih ora pan. Papamu ning tinduk nimpali tong. Mama mepe karak. Mama kok doyan karak. Iya apa ora? Yo mulyane karo sing lanang, apa abah karo umi? Umi, dalem bah. Kopi mi oh nggih, siap bah. Ngono ki nek sing kenyih, ora kiai kok abah umi. Lah rumahmu abah karo umi kudu kiai. Wong biasa ya oleh, cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning tinduk, abah tak sik utuk. Lah umi ni kok ngrekap togel iki kok. Yo, basa nggih. Basa. Basa. Kono batin terus omong ngono terus. Nomor loro wong wedok bekti suami tandane apa? Lek metu ke omah pamit. Wis pamit porong ki mau? Ya, kula badhe teng pengajian, heeh. Ya, kula badhe teng pare, heeh, pamit. Sampeyan nek metu ke omah ora pamit sing lanang, perjalananmu senajan apik gak dililani karo Allah. Pamit. Aja kaya wong genku ora tau pamit, gelem pamit lek ninggal memean tok. Mosok ninggal memean, yah mendung aku arep ning pasar, sampai kudanan tak tonyo ndasmu lho yah. Pamit. Nomor 3 lek enek apa-apa, bojomu delen ngarep yu, kuwi jenenge tandane wong salihah. Mbak, sida nderek ziarah Wali Songo apa ora? Sampeyan kudu jawab ngene, "Sik, tak matur bapake Cah-cah." Lek karo bapake Cah-cah pareng aku nderek, lek ora ya suamimu ki pemimpin. Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? "Sik, tak matur bapake Cah-cah." Lek karo bapake Cah-cah pareng nderek, lek ora ya Mbak, sida melu warisan apa ora? "Sik, tak matur bapake Cah-cah." Lek karo bapake Cah-cah pareng aku nderek, lek ora ya aja kaya wong saiki, Mbak sida melu warisan sida. Melu pira 5. Ora pamit bojomu ta apa? Bojo kuwi manut karo aku. Kuwi jenenge wong wedok PKK, pekok. Tuh. Basa nggih. Mula sampeyan iki lho ora patek oleh metu ka omah. Mergo ning omah iki golek ganjaran pe. Sampe tak kei amal sitok gawon mulih tenan. Ndi-ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang, nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek, diambung sruput. Kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Hajar Aswad iki watu ning Ka'bah. Sampeyan nek umroh takon Pak Haji Samsul, saiki 35 juta.
Ngono ning kono urung kepara iso ngambung Hajar Aswad. Tibane sampean ning omah duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Makna murate, ndi nek wong wedok, ndi nek istri gelem salaman karo sing lanang, kok tangane sing lanang dicekel diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Ya, napa? Kula badhe tempeken ya. Oh, hati-hati. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Ya, kula badhe pengajian. Oh, hati-hati. Pundi tangane ya? Cek. Seruput kaji. Besok dipraktekne yu. Nek sing lanang arep budal ning kantor, tase cepakne, helme cepakne, jakete cepakne, tutne kok emperan omah, ya. Niki jakete, niki helme, ya ngatos-ngatos. Sakniki pare dalane rame, pleman rame, heeh. Lampune dimpakne ya, kathah operasi, heeh. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Sing lanang arep budal ngarit. Lah rumangsamu wong sugih tok. Sake karo arite cepakno, tutne kok emperan. Goyah sake, goyah arite. Ngatos-ngatos nggih yalek ngarit. Wingi tak delok kok isine mboten suket tok kok campur semangka to ya. Sampeyan jane ngarit apa bajing to ya. Winginane telo, terong, katutan kok bendina. Dosa lho ya sepurane, Dik. Aja dibaleni ya. Ora, pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Sing lanang arep budal macul, dieling-eling, pacule cepakne tutne kok emperan. Goyah pacule dipeseni, ngatos-ngatos ya lek macul. Wong sak pleman do ngrasani to ya. Terus jenengan kok kerep pindah galengan to ya. Sawah kok nyelot tombo. Dosa lho ya, sok dikempit ning alam kubur. Sepurane kepacul sak mono mbane iki lho. Aja dibaleni ora. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Niki mangke kondur dipraktekne nggih. Ketok suamine ning emperan omah sampean teko, ndang sampean sambut. Wahai suamiku. Pundi ya astane? Bojomu ning emperan mek menteleng. Basa awakmu cedhak lah dikirene kowe bar pengajian kok edan. Wis muga-muga sing rawuh menjadi istri yang salihah. Wis satu kebanggaan yang harus kita pegang sampai kapanpun kita ikut ulah. Sampai kapanpun kita ikut Nahdlatul Ulah. Muga-muga awake dhewe sok disyafaati karo ulama. Amin ya rabbal. Ya Allah, pun jam 1:30 punjul. Ki aku urung nerangne. Kula nerangne kemuliaan bulan Syakban, tapi kok wektune wis entek. Ki padahal iki sing arep tak terangne apik. Apik sing arep tak terangne timbang mau, tapi wis awan kok. Apik. Apik. Tetapi wis awan kok. Apik sing saiki timbang sing mau. Piye diterusne? Wis awan kok. Apik iki. Apa ngene ae, mumpung Abah Santoso rawuh apa sok. Mumpung Abah Santoso rawuh apa sok mban ngundang neh ngene ya. Apik. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Maringi sihat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Muga-muga sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri solih solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Khususon khosoh sedaya piantun ingkang bantu pembangunan Masjid An-Nur Al-Usmani, bantu tenaga, bantu pikiran, bantu materi. Mugi-mugi gesange barokah, gesang teng donya, gesang wonten akhirat. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subulal salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa janibna al fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piyantun ingkang hadir wonten majelis pengasihan menika ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piyantun ingkang bantu pembangunan Masjid An-Nur Al-Utsmani ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon usan khosah panitia menawi wonten